Urip iki dudu mung sak derma ambegan, dudu mung ngoyak gumebyare donya, nanging lelaku suci sowan marang Gusti. Lamun sira diparingi kuwasa aja banjur dumeh, aja gumunggung, rumangsa paling bener lan paling pinter. Dadiya kaya banyu, sanajan mili ing panggonan asor, nanging bisa nguripi lan maringi segering bawana. Nalika pacoban teka ngreridu ati, aja ngresula. Tampanana kanthi jembaring dada lan ikhlasing ati. Ati sing resik iku omahe katentreman. Saka kono lair tembung sing becik lan tumindak sing wicaksana. Iling lan waspada iku sandaran urip sejati. Iling marang sing maringi urip, waspada marang hawa nepsu sing bisa nyasarake. Aja nganti urip mung kanggo nguber pengakuan, nanging lali marang tujuan lan pungkasan. Nglakonana urip kanthi andhap asor, aja adigang adigung adiguna, rumangsa kuat banjur ngidak sing ringkih. Amarga menang sejati dudu sing paling sugih lan kawentar, nanging sing paling ikhlas lan tansah iling marang Gusti.